pati itu kan mulu. Es tuh pun motor bi kata sebelum apa? Sakui prajurit motor penaruh seperti kapal. Yo, mas. Yen kowe takon perkara iki. Tenane aku ngira cak berkatan yang para prajurit kang gambeng-gambeng kabeh prajurit penaruhan tak ketapake jalaran akuran nerima akib sedane wong tuaku karon krenah wong-wong ing Demak Bintoro yen perlu aku ngudi tuh sedane wong tuaku mula sangka kuwi aja nganti pegat ing kaprayetnan saiki uga aku ngersakake prajurit temuju ana ing Demak Bintoro ke Karangabang. Mereka sampun disiagati. Saiki uga didhawuhi. Masih dawuh. Kabeh para prajurit paling penaruhan. Siyoko Mangarso. Ngestio Sanjoto Lumaksono Makito Gati. Tanjo! Sing tak karepake aku ngrubuh akeh tatanan ing Demak Bintoro. He, tunggu dulu. Apa? Aja gampang pengucap sing kaya ngono kae mbane lho. Ana ing Demak Bintoro. Saiki sing dadi senopati perang ana ing Demak Bintoro perpus. Ridho mawon. Mangawora urura. Prajurit, sosok yang
Waduh. Wani
Wes gedhe didoke, sangar didoke. Woi, sopo iki? Woi. Durung ngerti kowe. Sopo? Sopo jenenge iki? Sopo? Wong kata dhe lali. Nek aduh bleng iki dadi nek iki wis jenenge si kontrak iki. Joss! Jare rapopo. Ngakono bareng wong papa to. Iya, terus aku leblek. Ngono. Iki brengno ya. Alam bos. Jare utuk ya. Ya. Oh!
Hey.
Woi! Ah! Woi! Woi! Ah! Hey! Pesan mana? Peperangan ditutup sih orang bakal ada kerambungan. Gue bisa ngembali ke ujitanku. Aku bakal manunggul. Woi! Gedang goreng kundi, iki lo gedang goreng, gedang goreng. Hei, iki tuh gedang goreng. Lah apa? Telo goreng. Dak ireng. Aduh, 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 pokok kudu atuh. Kata nyedet terus. Kata lek. Dobe, dobe, dobe. Eh ora, aduh. Maju balaka, jalan. Satu, dua. Ini apa ini? Ada ke depan. Ada ke depan. Aduh. Lora pas nih. Kue maju rono. Kue maju rono. Gerak. Ere ini no. Ere, kue nenek rono. Ere rono. Iki apa lah apa deh? Tak pikul weh. Eh pikul? Duh. Eh dia. Aduh. Ayo dah diangkat lah. Cepet. Dua. Dur. Wes. Oh. Alah ni ni lo tak warai. Kono kono. Tak warai ni ni lo. Hehehe. Enak cebule. Apa ketika rumah tak pikul malah aku mikul? Mana apa leh? Tung bari. Ais! Piyan! Ais! Ais! Ais!
aku ngakoni yen wis senopati pengpengan angin waspada saung niki sing kau cetan maleo kerja opo ayo. Aduh, Mas. Aku ning kene, Mas. Ah. Mas. Ayo lho, Mas. Aduh. Sone, lali aku. Nantang. Aku kan nantang, Mas. Aku perkosa wae, Mas. Iki telung dino urung kanggo, Mas. Aduh. Ayo, Andri, Mas, Andri. Enak. Mas. Mas. Udah, apa ki ambune iki? Oi. Ada wong ayu cah. Jagung Siti aduk. Dek, jagung Siti aduk. Dek. Sek. Aku apa lu salam dhisik lali aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki, Pak. Bu, waduh. Jenengan delok mboten mentala terus keringet kok menerima beras 3 kilo bocol sithik, Pak. Aduh. Ngene bojone loro. Lah kok ngingoni piye? Ayo. Ana wong ayu. Aku ngaduk. Aduh, baik geni ta. Aduh, aja sing iki ambek tak tutupi ayo. Aduh, durenku diambung. Isin aku. Ayo. Aja ngono, Mbak. Aduh, di atas piye? Ayo. Waduh, mati aku. Waduh. Aduh. Ayo, ngatuk nek wani. Ayo. Ngatuk nek wani, Mbak. Ayo. Iki wis ngadeg, Nduk. Lah. Aduh, otomatis. Apa ya kuwi ya? Ya Allah, bendol. Iki ya gedhi iki. Aduh, gedhi tenan. Iki ya marem iki. Aduh, ngapusi. Oh, tak ngapusi, Nduk. Kene kok sesumbar eh? Kowe saiki wis dadi bandan kok nantang-nantang aku. Walki bandan, ayo tanding jendhe-jen pelana. Regoso aku penak kowe yen aku ngwalke bandan. Robosmu. Iki mumpung ana kalodangan kanggo kowe. Ayo. Luweh becik kowe nyengkuyung lekasku bareng-bareng grubuhke ing Demak Bintoro. Kalau ngono apa ae timbang aku nyengkuyung apa sing tok karepake. Yen becik aku temoko pati. Yen ngono ora kena taeman jancuk. Guru. Kenging mlo panjenengan nyandhek lekasku lho. Cetha Prabosmi niku mengsat. Nuwun sewu nggih. Prabosmi niku rak caraka. Nggih, caraka niku mboten kenging ditatoni. Prabu Semi wonten ing penarwa niku sadherma utusaning Demak. Langkung prayogi Prabu Semi dilebokke wonten ing Roro Pidana kemawon. Lebokke pakunjaran Prabu Semi. Aduh. Ajak. Ketemu kok.
Bosmi dipenlebetaken pagunjaran. Menawi Prabu Bosmi kula pejahi, nek kegiatane Mbak Bintoro niku ora saged kira. Nek Prabu Bosmi dipateni mengke rampung perkara. Upama wong dongeng cuthel dongengane. Nek Prabu Bosmi dilebokke Narapidana, saben dina dikiki dahanan kang enak, mengko dirimu atine supaya nglenggono buka wadir ing Demak Bintoro. Nanging kula niku dereng marem menawi kula dereng aben ajeng kalian Sultan Trenggono ing Demak Bintoro. Tanggep jaja sing tanpa peto nek sampeyan ngadepi Sultan Trenggono. Jalan apa sebaliknya? Trenggono dadi sultan teng Demak niku tasih warna. Tegesipun dos pundi? Partisara niku mboten duwe. Menawi ngaten anggenipun dados sultan wonten ing Demak Bintoro dereng sah ngaten derek tembung mendarenge durung resmi. Partisara niku lak diasta randane Pati Unus. Ratu Semenanjung sing mapan wonten ing Jepara. Lajeng kesanipun guru kados pundi? Langkung prayogi dika nimbali ingkang kadang anak murid kula. Oh kados ngaten. Prajurit, rumah palu kasatrian, aku jaluk soalnya kandangku Suwarono. Suwarono, mesti kowe kaget, ditimbali kandangmu, kono sengenge. Ono wawati perang magunturan Drona keramuan ing antaraning Demak Bintoro lan ing Penarukan iki lekase rakamu nak ngene kepengin mandhiling wake panguasane Sultan Trenggono ing Demak Bintoro yen bisa kakangmu dadi ratu Nusantara menawi ngaten kula sanjuk sarujuk ja. Ana syarat sarana sing wajib kok katonke. Darmake sing kabeh labuhmu tumrap kadangku. Kowe bakal tak perintah tumuju ana ing Jepara. Yidra Ratu Semenanjung jalaran, Ratu Semenanjung kuwi kang ngagem Partisara Demak Bintoro. Serat kekancingan menika. Yen wis surat kancingan ring tangane Semenanjung tiba astane kakangmu gampang ngrubuhke Demak Bintoro. Menawi ngaten kula sagah lajeng benjang menapa angel kula tumapake. Sadurunge kowe budhal Jepara kowe pamita karo sedulurmu Candrawati. Kae bisa atur pamayoga mek ngono wong wadon. Ya menawi ngaten namung donga restu panjenengan kang kula suwun. Nanging kowe aja kaslak barang kemelok kesusu marai gak mulo ya. Iya. Mas boten sekecara sing manah. Menawi Warana tumapak wonten ing panti Jepara, inggih menawi piyambakipun pun adang prajurit saking Demak. Menipun adang prajurit saking Demak kados pundi? Sampeyan ampun Mas Melak. Tasih wonten. Oh, ngaten. Kula wonten sak buripun Joko Warana. Oh, kados ngaten. Ha iki nipun. Monggo-monggo dherek atur sedaya kita. Thank you.
apa lho sing kaya ngono Kakang Joko Warono? Umpama ora tembang sing nggerku gladheng kawan sampean aku yang jaluk pangapunten. Nganti kerenggosan jare aku ngladeni niku. Padha. Aku ya kaya ngene lho Kakang. Yang kau kena tarani nggonmu tandang. Olah beloro golan aku ki pindane manuk sikatan sing nyamber walang ngene. Bet, wih, ora karuan barang. Bet, apa sampean iki lho semengane kok. Kuwi tenan jare iki ya. Adi Candrawati, Kakang Joko Warono. Yo nggonku nggih gulangenane bab olah kridaning peperangan lan aji jaya kawijayan iki. Aku yektine mung ngundi dawuh. Ngersane Bapak Resi Walang Sungsang. Jalaran apa? Yen to panjenengane Bapak Resi Walang Sungsang ora kasdumene lan kowe, sapa to? Siswa sing kapernah kuwi ing Bejangkung ki rakun Kakang. Kabeh kandhane sampean kuwi bener kok Kakang. Iya. Semula pawon aku yen ora sampean jur sapa meneh. Kabeh mbok menawa wis dipasrahke lawan sampean. Wal saka perkara kuwi abi. Iya. Iya tini nggon kumber pekilan kowe iki pancen ana wigat. Ana wigat iki Kakang. Iya ento tak sawang. Siswa ana ing mahasiswa ana Bejagung ana ngersane Bapak Resi Walang Sungsang akeh banget. Iya ento tak waspadake wis ngancik tataran kadewasan. Wis pantes iya ento seliramu kawengku salah sawijining priya. Aku Kakang. Iya. Banjur apa kowe durung mikir? Ing mengkene kawengku wong lanang mangun bali wisma sing dadekake pirikiran atimu ati. Kakang Joko Warono. Kandhane sampean uga bener. Mbok menawa aku ya wis pantes yen diwengku karo salah sawijining kakung. Nanging Kakang, bab kuwi tak sisihake luwih dhisik. Jalaran saka rumangsaku aku durung cukup nggon punapa pangulang tahe Bapak Resi Walang Sungsang Kakang. Yen kaya ngono durung ana wong lanang sing ana jroning atimu ngono ku piye? Durung. Adi Candrawati. Kakang, yektene iki ana wong lanang sing saguh nompolan kowe, saguh ngayomi lan kowe, ngayemi lan ngayomi. Ana wong lanang sing saguh ngayomi aku lan iso karo aku. Iya. Kuwi uga siswa ing Bejagung. Siswa ing Bejagung kene dhewe. Yen kena tak arani saben-saben ngadep ana ngersaning Bapak Resi Walang Sungsang. Saben mripat disawangke iki sing disawang dudu Bapak Resi Walang Sungsang. Nanging mung kuwi lho Adi, apa kowe iki ora krasa, eh? Upama ya ana ning babar pisan kok aku ora krasa ya Kakang. Ora krasa. Ora. Sing kebangeten iki kowe kok. Kok kebangeten piye? Wong lanang kuwi saben ngadep ki sing disawang mung kowe. Kok kowe iki ora ngrasakake? Kakang Joko Warono. Yen pancen ana priya sing tresno karo aku, saiki aku pengen meruh. Sapa ta priya kuwi? Kuwi pengen ngerti tenan aku. Lha iso. Umpama aku bloko wong lanang kuwi sapa? Mestine kowe ora kaget. Ya ora to Kakang, ngomong kok dadak kaget. Tak kandhani ya. Heeh, heeh. Wong lanang sing arep tresnani kuwi iki wonge bagus. Bagus. Pidekso. Pidekso. Duwe pangkat lan derajat panunggan sing dhuwur. Wah, wah, wah. Kira-kira saguh mulyake lan kuwi ya Adi Candrawati. Yen kaya ngono ya mengko uripku bisa mulya. Mesti bisa mulya. Lah ya sapa pawongane Kakang? Tenan, pengen ngerti saiki apa sesuk? Ya saiki sesuk sedeng rampung. Wong lanang kuwi ora liya aku dhewe. Hah? Sampeyan dhewe? Ya tenan to. Ora kok geguyu to iki. Aja tiru-tiru karo wong kae kowe guyu karo aku. Tiru-tiru wong kae sapa? Kakang Joko Warono, yen sampean lali tak elingke. Saben murid ing Bejagung kene ora dikeparingake bapa padha sisinisian apa meneh aku kelawan sampean. Aku ki wis ngerti. Paugeran sing kapacak ana ing Bejagung kene pancen siswa lan siswa ora dikeparengake andum sih sinisia. Kene ya weruh. Ning piye ana ngersaning Bapak Resi Walang Sungsang? Ning papan kene ora ana Bapak Resi, nanging sing ana mung aku lan kowe Adi Candrawati. Gelem ya? Iya to.
Oh, sampai malah